Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu asrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Selamat malam teman-teman semuanya, dimanapun Anda berada. Semoga selalu dalam lindungan Allah, diberi kesehatan, kemudahan dalam beribadah kepadanya. Amin Allahumma amin. Rawaina fi kitab Tirmidzi wa Ibnu Sina an Abi Amamah radhiyallahu anhu qala wis ngendika sapa Abi Amamah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi, tamamu iyadatil maridi, utawi sampurnane nyambangi wong lara iku doa iku yen to nyelehake sapa atukum sapa salah sijine sira kabeh ala jabhati ing atase bathuke marit au ala yadi utawa ing atase tangane marit. Fa sa'alahu mongko takon sapa wong hu ing marit mau, takone kaifa iku kaya apa wa utawi keadaane marit. Ndikane Kanjeng Nabi ngoten. Dadi api-apike wong nek ngendangi wong lara, di carane sing terbaik, carane sing dianjurno Kanjeng Nabi ya kuwi nyelehno tangane nduk bathuke sing wong lara mau. Di tangane diselehno kaya wong pengen roh panas apa ora, biasane ngono. Bathuke panas biasane durung pati waras. Dadi nyelehno tangane nduk bathuke mau utawa nyelehno nduk tangane. Dadi tangane di demek ngeten iki utawa piye. Terus takon kaifa wa kepiye apa keadaane berubah apa piye apa wis kepenak apa piye ngoten. Jadi takon keadaane lagi ngomong liyane ngoten. Di pertama kali ngoten. Tapi nggih didelok-delok riyen mangke sampeyan bojone wong terus cekel bathuke di kuanglengi kok sampeyan. Maksudnya niki cara isih dulur utawa isih padha utawa bocah cilik utawa kepiye ngoten. Nek bojone wong sampean niliki cekel bathuke ngono dilus-lus malah dadi perkara malah. Dadi ndelok-ndelok ngoten nggih. Nyekel tangane ya non muhrim. Iki maksudnya sing muhrim sedulur sing mampu dulur sing ora batalno ngono lho. Utawa bocah cilik kuwi anjurane Kanjeng Nabi ngoten niku. Utawa padha lanange padha setuwa utawa piye, kanca plek, kanca akrab dadine guyon kadang kanca jagong dicekel bathuke ditemok bathuke utawa ditemok tangane terus takon kaifa wa kepiye keadaane wis mari wis mendingan dah ora piye ngoten. Ngoten nggih. Ada utawi iki hadis iku lafdzul Tirmidzi ku lafal Imam Tirmidzi wa fi riwayat Ibnu Sina, di dalam riwayat Ibnu Sina, riwayat yang lain rupane hadis man utawi sapane wong minta mamil iyati, iku setengah saking sempurnane ngendangi wong lara. Anta doa utawi yen to nyelehake sapa sira ya jaga ing tangan sira halal mari ing atase wong kang lara. Bareng nyelehake fatakula mongko ngucap sapa sira utawa takon sapa sira. Ngucape kaifa kaya apa asbata isu-isuan sapa sira. Au kaifa utawa kaya apa amsaita sore-sore sapa sira. Dalam riwayat yang lain diriwayatkan dari Ibnu Sina, padha Kanjeng saka Kanjeng Nabi, tapi dalam bahasan yang berbeda. Maksudnya kata-katanya itu berbeda, meh padha tapi berbeda. Jadi sampurnane ngendangi wong lara iku apik-apike, maksudnya apik-apike wong ngendangi wong lara iku awakmu nyelehno tanganmu ring gone tangane sing wong sing diliki mau sing lara mau. Dadi ditemok tangane ngoten. Coba duwe ya. Iku nek cara riwayat Ibnu Sina. Bareng demok tangane lagi takon kaifa asbata kepiye rawo keadaane wis
mendingan untuk kaifa asbata atau kaifa amsaita. Bahasa Arab bahasa Arabe ngono. Basa Jawane ya mungkin ya takok piye wis mendingan apa piye, wis rada kepenak apa piye ngoten. Begitu. Ku cara salah satunya ngindangi wong loro. Dianjurkan seperti itu ya. Tapi mau dipilih-pilih aja nek non muhrim ya aja, maksudnya non muhrim mulai demak-demak keliru malah ora anut sunnah malah ora entuk pahala, ora entuk ora entuk ganjaran, malah entuk dosa. Wonten begitu saja. Apa ya? Begitu saja. Al-Fatihah.